Sik iki sinden apa gremok? Sampean piye to? Apa ora Genah kaya ngene iki jenenge tembel ban. kula niki pesinden mo. Sinden kok endi? Saking ngunut. Ngunut mundi. Pasar sapi, Mas. Oh, pasar sapi to. Si. Jenengmu sapa, Nduk? Kula nyiliti mo. Heh? Nyiliti. Niliti. Nyiliti. Nyi mau. Nyi. Nggih. Oh, liti ta. Liti. Jenenge liti ditambahi nyi. Nyi. Iki yo nyinden apik ora, Jel? Napa? Suarane apik ora? Sae, kala wingi nyuwara terus mati wong telu ndek ngene ngarepe. Mosok aku koyo penyakit ae. Lah, Ora tegese iki yo golongan sinden apik tenan. Sinden sae. Sae. Niki biasane nderekne dalang sapa, Nduk? Nggih mboten sombong ingkang kula derek niku Jogja almarhum Ki Seno Nugroho. Terus. Almarhum Ki Mantep Sudarsono. Terus. Dalang gede-gede tok.